Ket mau melorot ta Gong? Lah rapiane entek, Truk. Ya. Metu yo gawe lagu. Apa? Cinta tak terpisahkan enek to, Truk. Ora enek wong iki. Padhat iki kaya biasane ae. Waduh, tak kira lek enek, Truk. Ya. Jaluk apa, Gong? Kudangan, Truk. Ya. Ya. Sing buka sapa? Ben dibukani karo mboke kuwi. Ya. Den kadang-kadang tansah bisa lelati. Tarbuka rasa tansah antayomi. Budiku Tata susila dadi tapa teladan. Kake bae-bae kudu dikateke kudu manake Monco rahayu ento nembang moko Kode bae-bae kudu dikateke
semangat gong isih sik yah mene kok, Nduk. Ya. Karo ngenteni sahur. Ya. Sahur poso ora gong. Lah, ya kena poso no cah kene kok padakne. Ya. Engko iki gamelane diusung nggih rondo no piye, Nduk? Padakne ae. Ya. Nganu Nduk iki lampune, Nduk. Heeh. Ben sindene iki ketok mencorong kabeh. Ya. Ben ketok pasuryane heeh. Nah, ngene lho. Ya. Atur panlipur kok heeh. Wis wayahe lagu-lagu. Heeh. Ya. Gua awalan opo, Gong? Nganu, apa pelok sik? Ya. Pelok Mbah Gun. Ya. Pelok nih arep nganu opo, Gong? Oh, Pak Pandi tak kira Lek Gun. Ya. Iki gandeng iki bulan suci Ramadan, Truk. Heeh. Iki wancine apik nggo nyak dhewe selawatan ngono ing ngarepe Gusti Kang Karya Jagat. Ya. Ya. Bukane celuk, Gong. Oke. Hasbunallah wa Allah sesembahanmu rintan lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan telu wong limang wektu kanggo Sindari Gong. Sadulurku aja nganti
kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintangan ngelu mung 5 wektu kanggo mrasta mungkar lan nafsu satulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanmu rintangan ngelu mung 5 wektu kanggo mrasta wayahe lagu-lagu ya. Wiwit saka sapa? Panggah no kaya mau lho, Dluk. Sapa? Adikku iki. Sapa? Lintang Kairo. Ya. Sugeng enjing, Mas. Inggih, wilujeng enjing. Waduh. Nggih. Tasik anu semangat mompion kasihan. Sudah mendrip. Waduh. Wati kelong kono. Ya. Ndang ngaturake lelagon menapa merdika mawon mergi niki wektune selak mepet. Ya. Nggih, siap. Merdika kono. Langgam napa jenengan napa pripun? Pun sak kersa panjenengan. Ya. Waduh. Niki pelok barang to? Kan dulu. Waduh. Genderane ngono Dek. Idam sari mawon, Mbak. Oh nggih. Ya. Bingung aku Mas lek gawe request ngene iki piye ya? Mboten menapa-menapa. Disiram sik. Apa Mas liramu sekar melati aku kumanyikan sari. Apa Mas liramu mergi wong manis aku kang
nyelot isuk nyelot dawa. Kudu ngono. Matur nuwun cami-cami. Ya. Apik ya, Truk. Iya. Sak lajengipun Ya. Sapa? aku pengen ngrungokake suwantene Buwara. Ya. Buwana. Sugeng enjing, Bu. Wilujeng enjing. Nggih. Wah, Pripun? kula aturi nembang menapa kemawon kagem berkahipun kula. Ya. Iki momong sik pelek sewindu nggih. Oh nggih. Sewindu. Sewidu kang. Heeh. Kok gambang. Ya, ya. Sewidu kang. Heeh. Buka rebab. Enggak. Buka ketuk. Enggak pon ngudut mawon lho jenengan. Enggak, langsung selak padang. Langsung Ya. Selak imsak bar ki ndang sahur. selak Cek. sahur.
Yo, ayo Gong. Yo. Yo. Kene mau. Waduh. Semua
di ana malah. Nyelat bengi ki nyelat esuk ki nyelat dawa. Ya. Matur nuwun. Ya. Wonten dawuh menapa, Gus? Kakang Semar. Nggih. Apa Kakang Semar ora ngerti yen to para kadang-kadangku Pandhawa murca saka negara Ngamarta. Ah, nggih lajeng. Gendere iki slendro ae, Gong. Heeh, slendro sik tak ingeten, Lho. Lajeng sampean menika badhe tumuju nang pundi? Terus samangku tutupno lampahku tedhak ning wana Jati Laksana sumusul marang kadang-kadangku Pandhawa. Nggih, kula dherekaken, Gus.